Gasku mumet ya. Tak tuku oskadon sih ya. Ora kabeh mumet kuwi tambane oskadon. Lah terus Disen ronda anak siji misale. Allah. lho kok jaran. Dek, apa sih bedanya aku sama suami kamu? Gak ada bedanya, Bang. Sama-sama cepet keluar. Ibu tahu nggak kenapa ibu saya panggil ke sekolah? Saya nggak tahu, Bapak Kepala Sekolah. Ibu saya panggil karena anak ibu sering terlambat datang ke sekolah. Tapi, Pak, Tapi apa? anak saya juga sering terlambat pulang ke rumah. Saya nggak pernah manggil Bapak ke rumah saya. Dek, nanti malam abang minta ya. Gak, punya abang susah hidup. Tahu bacem, rasane legi. Aku yo gelem, kok jak rapi. Nyokot pentil karo udo. Tetep ngayal masih ora jodoh. Ngisor udel, mambu tape. Enek pancen kendel, parani bapake. Tuku baju karo dasi. Nek ras setuju, didik bayi menjadi solusi. Tumpakane juragane wis balik to tibake. Sampun. Dengaran kok alus men. Aku waduk jahan, Cuk. Sampun. Lah ngono lah kan ketok manis ya. Sampun balik ngusul ditokek nyapra balik. Lah tak kira kerasan nang kono. Wong saiki tumpak menumpak ku yo larang lho, Cah. Amung iku sak menika. Larang nek mending ya panggah budal. Lah kowe piye? Isik wani numpakne apa ora? Wis ora wani iki. Danane ora tekan. Iki kira tak larang. Numpak menumpake masalah cara permakane istri cebi ya ngecah. Yo masuk nek ngono. Kowe lek ngomong ton yo saiton, aja gelo kok jaran. Lah dalah dilem alus kok dlogok jarane metu. Kowe padine arepe numpak ki piye? Danamu apa nyumprut apa piye? Kowe kok ngerti to nek danaku wis nyumprut. Utangmu dik nyurung kok balik nih barang leh menumpak sing dik mben kae. Lah nyapa dong utange dek ben dik sik diundat-undat ae. Mbok diikhlasne ngono lho. Iki servis rada licik iki. Ora kok wis rada larang iki, larang. Jane yo pengin tapi piye neh apalah daya. Masa yo ora enek diskon blas. Iso iki serene diskonan masalah permakane wis licik. Saya yo ganteng. Iso. Mbiyen numpak larang, saiki larang numpak. Yo ora mampu nek larang. Halo Kang, Halo Mi, anak apa? Rika kepriwen Kang? Kepriwe sih? 3 wulan merantau apa balik-balik? Sing penting duitnya Bali yo. Sing penting duitnya balik nyonya betul Rika mbireng. Butuh kon apa? Ya karo sawah iki karo meneng dipikir nas kegaringan 3 wulan. Sampai kok diapa kena sih? Sejenenge sawah kegaringan ya butuh dipacul, disiram, disemprot, terus dibeduli suketek. Ya sirami dewek bae yo. Ya ora bisa dewek kudune bareng-bareng. Yang tadi kadang kepengin Kang, Kepengen apa? ngawang kae, ibu-ibu ngerti jemuh kae, rambutnya pada teles. Ya koran kon pada telus loh. Orang masa mesem, orang memeni gombal. Kok ini kepengen? Ini aku bayang nantok nyong kapan ya kayak kayak bojoku atau Bali. Ya wis anggere nyong balik. Kapan Baline garep? Insya Allah tanggal 20. Tanggal 20.
Iya. Ya wis tak enteni aja nglomboni. Iya nyorok lomboni. Mbak, tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa ya lho ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jajan. Nantang to wae asline. Lah we wani apa ora? Aku ngono tatak. Nantang kowe. Kang, Dalem Mi. mau kau bengi malam Jumat apa? Iya cuma kliwon. Malam Jumat Kliwon? Iya. Kau bengi perai Kang lah. Ngolah. Cuma nyawet di Kang. Udah tingap. Pasti Lah kau bengi nggak nyong kebelet cewek kepriben. cewek kari cewek. Oh. Bukan cewek nanti perut. Rika kon batiri. Ora gelem. Rika harus kesalahan langsung ngorok turun di gugah. Ya iyalah wong smoke. Oh. Mana kebebasan nang jero kamar ya. Iya mengko warna mudu sekarung. Menyong kepenang kebelet cewek. Iya.